pamujiku temanten kekalih gendok Anita lan Bagus Imam Musofi. Pinas tidak dijung dene tukang soni mumpet. Monggo menawi sampun satoto mas ngantian putri inembanan. Gendon rupan raruntungan tepi alah kau yang metunggun kau yang menunggun rumpel to pakmu pakmu kalau jalan apik kau yang metunggun rumpel rumpel biasanya pencekalannya trek jalan rumpel saya tepi Pancabaya tepi Rupito monggo Pak Yanto ngibadah suci aja lali cegah dahar cegah kulit mereh sembodo ingkang sinedya sarmi jumbo ingkang kinayu satemah pinangge mulya aku kang setya satu Yesri nengo singgi mancing Tom, sang pinangan dian putri Bapak Yulianti sini dasar putrane piyak luhur gentur sutapane pangmu rasu mun mae mugianto berkahi ku nyuwun rawuh impun ingkang pinisi ngato sekar mayang panjenengane bapa rasu ibu Gunarsi pesan malih di Sekar Mayang make diasto tidak mriko diderekke widodari kata tiga masukin lanjut lanjut mo. Melepet tepi duang lolo oh,
kecok rawuh